Ya ya. Kita ana kewan sing gremet ana awakku kewan apa kok metu saka wit-witan lho. Kok dong gremet sing gramang. Ya apa ngasuh dhisik bapak ngasuh omah ana kewan sing gremet iki nang bangsaning kewan ya bareng apa ya tak ngidu dhisik kowe wis ngerti karmu kekarman ngesep marang opasku ya tak ngidu aku ning ngidu ki mung sasi sura sepisan nek ngidu ora bolak-balik ben semino kaya wis ngecep karo kasetenyu karo pasuda mobil kenas padha mobil kenas kene yo kewan sing padha ngombe buku kuwi ngantak jenenge kala jengking sing mburi kala tunggen wis padha arep ngesep apa kang dadi upasku mula kowe mbebae kono ndelik sing kiwa-kiwa kono ya wedo malih kono aja ndelik ana ngerancang gamelan dak ngentuk karo peniti-peniti kowe Kulon kowe badhe nyumpasipun kulon lho kowe kok ula marani aku kowe jenengmu Gerake kowe kula larian inggih kulon kula lariangon bar nyuwun pas kowe inggih ya kowe gandeng lariangon iku kula sing bocah kowe lunga dhisik celana kan sedulur kanca-kancamu celana rene kawula dumung kula welang-weling kan padha korene kok gandunge gedhe nesep pasune inggih kulon kula bisa kula dumung ana ngombe pasku wis padha karo gunungan pasku kowe bebayan kula dumung wis kono semingkir kono kula manggang sowan kulon kowe kula welang iki kula welang ya kowe ngombe kene wis kowe padha kanthi kemanten karo nesep pasku iki matur nuwun ya aku ingkang sormae sukul kula weling ya kono ngombe kono wis matur nuwun sanget wis mulang mung kula kadung ngombe pas ukul kados pundi piye nggon nyeluki kula ya sampun kula kegen pikantuk pasipun pekulun dos pundi wae sentek stila ketraku randang teko mamau wah kula mboten uman upasipun ya yes kowe terima nolo lariangon mula lariangon ku ra ndek upas ning malah kowe do umur mergo yen kowe kepethuk dipating wong sapa mesti ora bakal mentol mateni karo kowe mergo kowe ora ndek upas malah kowe do umurmu beda kula dumung kula Gadung kula iya sing dipaskan mah ora dome ketemu karo wong sing bakal dipateni kuwi mah umur-umuring sapa sing sok nika karo rayangan mesti bakal gedhe ati mah dosa kang gedhe iki pukul matur nuwun ya kowe mah diparing murda kono ngayem kowe iki pukul matur nuwun sanget ya akan kula cepet ndal langit kelak Satunya sini awet-awet Kebarang ngatur wis apa kulo bisik ana sanitore wis asem iki ben supaya kuwe otot kayuku ya wong padha ganggu gawe Katai kowe manut sing lan Bathara Guru ingkang saring dekan tata rumaranting nang jagat padha sanalika Rombang niut saking Dirgantara ngejloki dhateng Bathara Kolkas Godaya sangang Bathara
mangung kongganduan riman kerana tanpa kanen mengko dhisik kulon Bathara Guru gon mutil banding saemekan salang tata rumayi panjung bedhok tengahi mongko Rama kula tate paring dawuh yen ana wong mlaku bedhok tengahi ora ngidung kuwi padha karo dadi mangsanku bapa njatuh dikon apa kowe bapakku tetep bakal tak pandak mongso bapa guru kok dhisik nggih Bathara ngono kuwi mangan karo aku mergo iki lagi wancine bedhok tengahi iya kowe dadi memangsanku dadi panganku dasare weteng wis lak luwe bapa yo saiki mengkene nggih Bathara ngono peno kuwi mangan karo mongso karo ya tak lilangi nanging mengko dhisik watun kowe bisa mbatang apa kang dadi cangkrimaku kowe kena mangan marang aku bapa kurang nangring apa mara kaki yo saiki mengkene yen kowe pinter bisa mbatang cangkrimaku kowe kena mangan karo aku kalimane piye mara kaki wedharno yo kuwi wancae trigul netranawa tandasta suku dasa lan dwi purusa kuwi tegese piye ada ini yo mung gampang kok bapa wancae trigul wanci awan tegese telu igul buntut wanci awan iki anane wong telu kang jagongan igul tegese buntut lembandini duweni buntut iya apa ora pola cara kok pinter tenan kowe nggih Bathara saiki netrana tandasta suku dasa kuwi tegese piye netrana netra mripatna tegese sanga mripate wong telu iki cacana 7 genepe sanga ya kuwi mripate lembandini mergo Kandira kulon Bathara Guru kuwi nuwun sewu mripate ana 3 sing siji mapan ana ngembathuk mula netrana kuwi kang denarani mbok wedhake marang aku mripate pro lembandi ana loro mripate wong telu iku ana 7 dadi ana 9 ya kuwi netrana yen tangan hasta tangan wis ngarani hasta 8 tangane wong telu iki cacahe ana 8 kok ora ana 6 ana 8 mergo Rama Tekul Bathara Guru kuwi nuwun sewu astane ana 4 pola dayo yen mengkono bener kowe nggih Bathara ya lah yen duwi purusa kuwi tegese apa nggih Bathara lho ya duwi purusa duwi tegese loro purusa kuwi kelamin dadi kelamine lembandine kok ana loro ya ana kelamine lanang ya ana kelamin wadon dadi kena dinarani ora lanang ora wadon ora salah ini kok ya pinter temen kowe nggih Bathara lah kula dina iki Rama Kepulun Dalam ora gelem tak pangan tak badhok lomo puput mengko dhisik kaya aja ngawur gawat. Kowe pak mangan aku kuwi nganggo dasar apa? Dasare wancine. Bedhok tengahe nggo lumaku saiki tontonan srengenge saiki tontonan piye nyatane wis giliran mulur. Wah, salah. Yen menakuna isih kalah pinter karo Rama Kepulun Bathara Guru. Golek ngejak cangkriman mejebahe ngapusi karo srengenge karepen lewan mulun ya. Yen menaku ora sida nglakon mangan karo Rama Kepulun Bathara Guru. Yen aku nyuwun pamit arep golek menungso golek pangan liyane opo yo.